Mas Kiswan. Kok sida karo Kiswan? Iso ngadeg ora? Wah opo aku? Ben iki karo iki dhisik kan mau ngece terus ya iki. Nane ngece. Nyambut gawe jajal nek ngadeg nang ngene iki ya ben ngrasake. Ya wis oleh rokok 3 barang. Wis oleh rokok. Aku arep tuku rokok dadak njaluk sangu ibu aku mau kuwi. Lah kok ya ora ngidul sikik mau dolek rokok. Ngidulke ngopo? Lah ya kepiye carane kok? Ngidul tetep pahit. Ngidul ya malah ming dijaluki rokok. Ah ya ning rokok ya cukup to. Iso aku. Yo ora sah kesuwen. Selak isin aku. Ora apa-apa. Wis, lah ngono kuwi muga-muga dadi amalmu ya Le. Sesuk nemu mayang malam ini jos apik. Oh to? Sip. Dok nek iki tak tarik meneh. Kowe tak ajar. Ajaran Siji wae rasane. Yo karo Mbak Tatin. Oh iya, iki lho Mbak Tatin. Heeh. Iki lho Tatin siji. Maksud iki kaya ngono ki ora. Arep ora? Mbak Tatin arep Ya wis. Mas, nuwun nggih, Mas Nggih. Bagong. Jan Sugih wis kaya pakmu nek ngono ki lomo ngene iki. nek biasane gathek glinding ki Bu Wahyu. Lah, terus nek nganune Setya Tuhune. Setya Tuhu ki sapa ya? Bu Wahyu meneh. Ya ora Bu Wahyu kabeh. Mae. Mae sapa mae? Mae Neti. Mak Neti. Ya mengko sik, heeh. Karo nggo ngulur-ngulur wektu ki lho, terus aku lali bahan-bahan kuwi tak pikir keket mau ki. Aku mau esuk ki wis jane ket mau bengi ki aku wis apa jenenge bingung. Lah bingung apa? Aku ki ndelok pamflet lakone Wahyu Cakraningrat to. Ding Wahyu Cakraningrat yo. Terus aku goleki naskah to ning nggon apa? Ning nggon file. Nggon file tak wah iki ana Wahyu Cakraningrat Gading. Tak pencet jedet. Lah kok nggon sabutan to ora komplit. Lah jeblok sirahku to. Terus ya tidak lama kemudian aku WA Mbah Geter. Iya no. Bengi-bengi tak WA, Mbah. Nomornya piro anu maksudnya apa? Apa jenenge? Nyuwun file anu Wahyu Cakraningrat, Mbah. Ora dibalesi. Mumet aku wisan. Aku wis bingung tenan aku. Ora dibalesi. Urung, bang iki ora dibalesi, biasane iki fast response. Apa? Fast response. Kalau sing membalas chat cepat fast response. Heeh, kowe jebul esuk-esuk balesi bul kaca matane iki apa kacamatane iki ora usah dipisah nek muni ku kualat meneh lho kowe, Gong. Heeh. Karang yo ambegane entek kacamatane iki tugel terus. Terus dikirimke nang aku, lho malah kacamataku tugel. Proposal ular. Ora terus apa jenenge aku ya wis ngematke saka chattingan dhuwur iki nggon kacamata tugel kuwi. Wis wedi aku, waduh iki nek ora ana lakone jeblok aku engko. Tak scroll medun, sut ana tulisane Wahyu Cakraningrat Gading. Aku ya alhamdulillah. Seneng aku terus tak penyet nggo naskah cetul. Tak waca kok waduh, iki apa iki? Tak waca-waca kok ana apa jenenge kuwi? Apa jenenge? Nggon anu ki lho. Garapane ki lho. Heeh. Nang untono buka YouTube ki ana. Dadi aku wis ora bingung meneh. Durung buka YouTube. Iya no, cah elektronik kene iki. Cah elektronik beto kae lho, apa maju iki lho. Cah apa jenenge milenial aku ki saiki. Ceklanku saiki laptop padake. Laptop gleleng aku saiki. Sego apa jenenge? Sego esuk tekan bengi ki nyetel lagu aku saiki. Anggo sound horek kae tak. Apa jenenge tak sambungke ngono. Terus nyetel Mbah Geter. Jan nyamleng terus bubuk manis. Jan gayang tenan pokoknya terus ngisore meneh ana Mbah Geter ngechat meneh.
Sesuk iki sanggitmu kepiye sing tanggal 24 lakon pendadaran Sukolimo to? Aku ya nggih Mbah ning mboten ngertos kula mboten gadah file. Kula namung gadah file TA, tugas akhir. Wah ya kuwi kurang le nek dienggo sewengi kuwi mung tekan gara-gara. Ngono kuwi. Oh, terus Mbak Geter tidak lama kemudian to chatting lagi. Iki tak gaweke naskah sisan leh ku nglembur saka mau subuh tekan saiki entuk rong naskah lho le iki. Wah aku ya tepuk tangan aku mau dasan. Maju sambutan. Terus nganu dijokke apa sambutan ngono. Ora ngono kuwi Gong kowe. Ora ngajar kowe iki. Ayo ora apa-apa, pisan-pisan. Mbak Geter ya kurang ajar. Ora ding. Nek nuruti sing rebab ki elek banget kok iki sono. Dosa aku nek nuruti terus. Tak golek pahala mah entuk dosa ya aku lho. Tambahan meneh. Bengkelas Kusna. Nggih, nyuwun langgam rengu sik nembang Mbak Ayu saking Pak Mardjo. Oh nggih, siap. Kedap nggih Pak, nggih niki dereng rampung li crita. Terus bahas kacamata lho niki. Terus gak di apa jenenge digawe story iki lho. Digawe story kacamataku tugel iki wangku ya taklime aku ya mbaten kok ora dilas sisan to, Mbah. Nek dilas lak malah paten, malah apik. Apa iki lho dilasne gone iki bengkel Las Kusna iki lho, Mbah. Karuane malah kenceng lho mengko mbane ora iso ditekuk sing siji. Maksudnya piye, Mas? Aki iki lho kacamatane dilas. Ora iso benjang kula nganu, Mbah. Benjang teng optik kalih kula, Mbah. Ya meng delok-delok ning Goleke Shopee 12.000. Bilang kula cek outke teng anu Shopee. Sik 10.000 beris kan. Kaya ngono kae model iki. Tak lemge lho. Oh, dilemke wis. Napa bisa diganti kacamata renang, Mbah? Kowe kualat lho, Gong. Aku ora melu-melu nek kowe kualat. Ah, kowe iki ora masalah to. Ngopo kula saya wow no. Wow piye? Ayo anu. Dadi weruh apa-apa engko. Heeh. Apa nganggo apa jenenge kae lho. Kaca pembesar kae lho. Ora aku wedi aku isan. Heeh wis. Ayo terus karo minangkane pamundutan Gong. Ndak meng gambleh wae kowe iki engko. Ora masalah. Wis suwe kok durasine isih lama. Masuk membuang durasi. Eman-eman ya truk ya. Bayar. Eman-eman. Ha iya. Terus apa jenenge? Waduh lali aku marek ngomong apa ya? Wah mandek lek omongan iki lali. Ki mau bab tekan kacamata. Kacamata terus pembesar, kaca pembesar, kacamata renang. Terus durasi. Terus gathik glinding. Ndak nganu engko ndakan. Nek ndak keterusan aku nek wis omong ngene iki wah. Ora iso meneng aku nek wis omongan ngene iki. Ha iya. Heeh. Ora apa-apa Gong ngono kuwi jenenge lara omong. Gus. Ora ya ora ngono, ora seneng aku ngono kuwi. Bu Ayu. Nggih, dalem. Wah. Mbok ge le anu niku nggih dalem ngono. Nggih, pripun? Pak Dalang, Mas Nggih, Dalang. gathik glinding nggih. Siap. Nah, mang glindinge lore jenengane. Ampun. Pepundan ya mereka. Lah nggih pepundan. Oh sapa-sapa tak tantang. Arep gleleng aku ki areman. Padake sikut po. Sikut mawut. Ora ding yo. Gathik glinding yo. Selak ora srata aku. Kinupita
Manuk empret prit pating cruwit-wit calurutan ngene rangu ati pangan yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk ambyuk ning pasawahan nucuke pari rayahan nucuke pari rayahan delikane ning papakan konangan bapak tani mingat ingut ambesengut natani padine asru. Kayak semangat banget lo kayak. Jan jos tenan iki. Manuk betet diet pating cruwet diet ram batan turut lemang gramel sepirang-pirang ijo cucuk abang manuk bleko gan mung adek delek-delek ngimpok kodhok cucuk mepet-mepet tenggok anjejeran neng belethok amelera ulatke sandang pangane sampun Wes to iki. Age mikir bahan aku. Wandang-andang wis. Oke, aku duwe kacamata ki lho apik. Heeh. Nek kalau banten kacamata apik, Mbah? Setan alam. Kurang ajar kowe, Gong. Kurang ajar tenan iki. Ayo pisan-pisan. Wong tuwa kok dolanan. Ha kowe kuwi kok. Oh iya. Terus ta, Truk? Ngopo? Bar kacamatane tugel. Spion mobil, Jokan. Ha kok iso? Spion mobil ki diserempetke apa mau ya? Diserempetke terus potol nggon kacane. Terus lakon apa jenenge? Nempleki cermin kae lho. Ditempleki cermin dilimke. Wis kenceng kae ning ya nek spion tengen ki lak ya penting banget to, Truk to. Ha iya. Terus dicekotke sopi. Ngendika nek tak cekotke copi ning embuh. Sesuk iso masang apa ora? Ana Bagong ki lho. Teknisi aku ki. Elok ora? Elok. Buka bengkel Bagong. Buka aku saiki buka bengkel ya padake. Nyambi aku ki. Bengkel becak tak buka ya. Bengkel jenenge apa? Karso Sangli. Apa? Karso Sangli. Apa kuwi? Bongkar iso pasang lali.
apik to? Ora, ya wis. Golek liyane, apa meneh ya? Karo mikir-mikir bahan ngene iki. Entar ya aku soal wisan. Apa meneh ya aku arep omongan apa? Kok sik tak mikir iki. Karo mlaku mengko. Isih ana berarti isih ana apa meneh mau? Sono Rengu karo Setya Tuhu. Rengu sik iki berarti sapa ya? Mumpung wo ya Ding. Mbak Ayu, heeh. Lah kae ala padune men ra diseneni. Padune men ra diseneni. Oh ya, asem seneng aku nek karo Om Kiswan ki. Wis. Nang aku lali ora gawake jarum super mau. Aku ora gawak Kiswan gawake. Wah, nggih bage wadake. Apaan? Anu. Amang modal LA bungkus cilik telu kok nggawa file pirang-pirang. Kae lho guyu ora madhek-madhek. Modake DP ku barang. Kowe bar ditelepon tanggal pira ditelepon aku ding iki DP-ne wis tak gawa sesuk nek ketemu tak neke yo DP-ne. Nggih Om, aku ya wis ngono kuwi wis semangat to aku. Lah kok tekan transit ding rasa DP ya duwite tak go tuku wayang. 2 juta Ding untuk cakil ro Janaka. Ya kene aku Janakane. Oh kowe. Terus ngopo ya Mbak? Kok wah jan Mbak Orisa ki senengane mlirik-mliriki. Mah aku nek ngono kowe. Kat awal-awal mau lho aku nggon talu mau wis mlirik. Neng mau nggo nuntune ana lipstike. Semene iki ana irenge ana anune abinge kae lho. Nggon kene iki. Aku yo lipstik kan iso tekan untu kuwi kepiye to iki? Apa dadak dipletase ngono. Ayo, sapa-sapa diane yo. Oh sapa-sapa arep tak anu. Pak Bolot. Manjera bolot. Maju bebek. Pak Bolot, sesuk adu bebek kali ngene kula. Ora mung adu pitik. Wes sapa-sapa tak tantang saiki arepan. Wah ngene iki duwe banyak ya duwe. Bebek ya duwe nang modar kabeh pangan kire. Ana bebek ditilek kari ndase. Lah yo dipangan kire mbok ngene sapa ngerti aku ya. Terus saiki ngengu banyak heeh. Banyak ora yo mang kleru sithik wae kok. Amang kleru sithik. Wah tak tantang kabeh arep manoke. Wong ado tetep tak tantang aku kok. Bagong saiki kurang ajar banget kok. Heeh wis. Nang-nang wae nang-nang ora kualat dhewe. Aku wis nggo jimat anti kualat. Weh, no Mbak Ursa mlirik-mlirik terus e. Ah ngopo Mbak? Bagus to aku kandhane kok. Biasane nek lipstikan nganggo krayon. Krayon dijar kae to terus dileletke. Godhong jati dicelup. Nek ra yo nggo godhong jati kae. Terus diuntel-untel. Lah abing-abing kae. Terus dicelupki. Saiki Setya Tuhu. Rengu Ding. Rengu sik Mbak Ayu. Mbak Ayu. Kula Sugeng dalu. Kang Enjing. Enjing. Oh, lali aku nek wis esuk iki. Nah, lali ta. Jam pira to iki? Jam pira to iki? Jam 2 wis wayahe. Wayahe ngapa? Wayahe gawe kopi. Maksude iki kuwi lho maksude. Anu nggih Mbak nggih, apa Rengu nggih? Nggih, wau pamundutan. Nggih, saking Pak Marjio. Nggih. Nggih. Niki enten anu lho, niki amplop lho Mbak niki Mbak. Lempun aman kok. Empun aman. Mboten pura niki. Empun aman. Wis dijupuk to. Oh lah jebul kaya ngono kuwi to. Lah nek bablas tekan kono engko ora bali meneh. Bali ya. Bali nang nggon aku. Oh.
ra tekan nggonku kok. Wis dijupuk isine jebul mulai tak ingok kok wis ora ono. Tak buka ngene iki kok lho. Ya ora apa-apa. Jebulane ora sing ngrebab, heeh. Ya iki ajar-ajarane. Saiki ya. Ora. Sesuk. Ya selak alum. Hati inget meneh. Dadane nggo liya. Wis to ge ayo. Wah, anune iki lho. Wah, jan pemikirane Om Kaswen anu Keswan iki ora wah saru senengane kok. Aku muni diinget meneh kok krungune aku muni diinget meneh kok krungune meneh. Saru senengane iki. Gak aku nek ngono kuwi. Apa? Saiki ya. Saniki. Memanise marati pacane mong gandes luwes wira kene kok meneng wae to Apane? kok meneng wae Lah meneng gue menikmati kok aku ki sah duwe. isih dinikmati to Ya isih. Ya nyok. Ci. Rena wengi mantra tapan montang manting tanjena kang masira wong bagus gampang teman hamba beda sajak ikatan rengu antena puniku dene sampun
Ora sip rek ngono kae. Sip banget. Bisa energine sih 100%. Caper. Ah, caper. Anak kang was kelekan, aku biar ketresnan, ramikir bebrayan, balik jur aku. Wis. Sampun. Nggih, sampun, matur sembah nuwun. Mbak Ayu wah jan jos temenan nang. Jos. Nane. Konjuk kabeh-kabeh muni sempurna. Sik sempurna ki nomor 2. Mbak Ika. Wis ah. Wah. Range iso ana Setya Tuhu. Ha ya mengko sik dileti. Heeh, meneh bubar jam 4:30. Ya cara gelem, heeh. Sisan ke jam 6. Terus
Men sesuk le mayang awan bubur. Aja ya. Ya bar-bar iki lah. Bar-bar iki isih sebo maksudnya. Terus mengko kira-kira ya jam-jam telu ki anu, telu ki malik menyuro. Oh jam setengah 4 gitu, wis tekan omah. Iki jane aku wis ngematke iki lho, nyang-nyange Bagong loro ya. Apa terinspirasi dari aku apa ya? Demau nyang-nyangku loro, heeh. Terus ditempelke kene. Ben ketok beling. Ben ki aku ki unyang-unyang loro rambute kene iki jegrik munggah siji ngene lho. Ana rambut tok kejepit unyang-unyang. Ora apik banget. Ora apa-apa, Ding. Ki apa jenenge? Setya tuhu. Ha iya. Bar Mbak Ayu iki mau rengu terus Setya tuhu ki sapa kira-kira? Apa anu apa ya? Mantan anyar apa ya? Apa Mbak Sempurna iki apa ya? Mbak. Yo nganggo mic ora hau-hau. Tak tantang sisan lho. Wani po? Wani wae. Ya yo. Wis lah. Mumpung rong kanggo iki. Apane? Apane? Kudu dijlentrehke. Kudu dijelaskan dengan rinci. Apane? Rasah. Kudu dijelaske. Mah. Lah. Wani. Kon ngopo iki? Kon koprol. Kon jadul. Ayo kon nembang to, Mbak. Setya tuhu. Nggih. Nggih. Bawani. Bawani mboten. Dadi bawane no. Karo tak golek-golek bahan meneh. Ayo kok malah meneng wae iki. Yo sabar to. Aku ora iso sabar lho aku wong iki. Kok yo ora sabaran lho. Ora aku kat mau tekan kene iki enggak enak badan lho aku ki jane iki. Masa? Weh lah heeh. Tak pijitin mau enggak? Tak pijitin ki apa? Tak Dipijeti lho. pijetin. Nah, ya mau dong. Aja. Yo. Pamintaku Nimas Sitase Atut Rentut Tansah. Ya kok rada gereng apa sih, Mbak? Ayo. Sok lembur apa? Kakean das. Kakean das. Das apa? Das pite. Das pitik. Heeh. Das bebek. Bebeke Pak Bolot. Rasa aku ndak malah ngimpi. Lah kuwi mengko bengi ki malah mengko ki terus ngimpi kok. Aja ya, Pak. Heeh, aja. Ora apik kaya ngono kuwi. Tansah reruntungan ing sarina lan ngene
cakating ati yen cedhak tansah mulat. Om Keswan kok terus meneng wae ngopo sih Om? Heh? Wah lah ya mulane kuwi kok terus anteng. Anteng wis. Lah udut e. Leleng e saiki. Kene sitok aku. Engko. Ora mungkin nek mengko. Kuwi kok peparing aja nganti. Edan po. Wangune iki njaluk. Lah mengko nganu e mayang awan ngasto e mengko. Berarti engko awan iki dadi dalang ta? Heeh. Ya Allah. Wes. Jajakke kanca-kanca ora? Kudune jajake, kudune ya. Ah, itu. Senenge mau kena entuk. Heeh. Sida asih pindho mimi lan mintuna ayo Kang Mas bareng netepi wajib sita asih aku kang setya satuhun wit nganti saiki tetes sani batang kapata bersoponan pangayomanku berkaing witi ambi kemeng tanah sahlipat panyu satya kula tansah sampun bagus. Matur sembah nuwun nggih. Jan gayang temenanan ya. Heeh. Urung jare. Ora masalah. Mergane iki apa jenenge? Nek apa jenenge? Nek mung telung lagu kene iki ora sah gara-gara iki. Ha terus minimal ya 5
ponem ngono lho. Demo ponem. Heeh no ya sing rada gumyak-gumyak saiki. Men ben anu to ben gayeng, ora gumyak-gumyak ndak ora gayeng. Soalnya nek ora gumyak-gumyak jam semene iki rasane iki ngantuk. Nek yamen iki gumyak-gumyak iki mestine ora ngantuk meneh. Mergane nek yamen iki to. Iki apa jenenge? Jam-jame wong do kesel. Kok nek apa jenenge ditembake sing gumyak-gumyak. Engko kesele ilang terus semangat meneh. Ngono, Gong. Heeh no. Soale nek apa jenenge wong kesel kuwi tambane seneng. Wong kesel tambane seneng. Heeh, aku nek kesel kae ya kesel tetepan. Nek wong kesel kuwi tambane seneng, Bro. Oh, ngono. Kaya to misale, misale numpak perahu, ngono to. Numpak perahu. Terus guling. Numpak perahu terus ayo numpak perahu liburan no holiday padake lah dalah soi iso doleran ora anggo serung puase aku ki kok kon leren kepiye wis mending to saiki ngene Pak piye kowe nyanyi ora request lagu apa ora ayo ono sing nyekar sing nembang sapa Denok Tatin aku nek ora Denok Tatin moh aku moh heeh kalau dirungokke nang kono wae ora sarekan kene wis dudu bagianmu nang kene iki ngobak-baki Vespa Bagong kurang ajar wis kowe bali rono Mudar, brengose kebrongot cukur kowe. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Selamat pagi. Oh ya, selamat pagi. Siapa yang nyeluk? Oh, Mas Bagong. Aku ya. Siapa? Oh, Mbah Semar. Tuh, aku ya. Siapa? Aku. Gareng. Petro. Gading. Heeh. Pripun wonten dawuh Dik Gading? Anu, Mbak. Nembang-nembang napa ngono? Nyanyi-nyanyi apa ngono lho? Sing gumyak-gumyak. Apa wis metu kabeh kok? Ya wong nek metu kabeh. Lah piye? Nek wis kabeh tembang metu treh mumpluk. Terale bubar sih taun ngarep. Mbak Bile wonten mamundutan napa Pak Bu? Kembang rawe. Bu kae lho. Wis ra ono pamandutan lho, Mas. Ya apa-apa ngono. Pokoke sing gayeng pokoke lah. Apa kek ngono kek? Anu niki duduk napa berdiri? Kowe ya berdiri dengan tegak. Berdiri sama Mas Kiswan ya. Oh, oke. Rapopo lintang asmara Mas Kiswan. Nah, kuwi cocok wis. Karo Fragmen sithik ya. Lah, spesial ini. Weh. Sesuk arep mayangan awan bengi lho, Mas. Sri Tanjung. Ora apa-apa malah apik kok. Nak juga. Heeh. Anu Mas Kiswan ayo berdiri kita menyanyi bersama. Menyanyi untuk bersama. Menghibur warga dan menghibur sapa iki? Menghibur dirimu. Heeh. Menghibur aku. Mas Gading. Heeh. Mas Gading apa Mas Bagong? Ya aku. Iya. Sakarepe menghibur siapapun yang bisa terhibur ya. Kalau bener. tidak bisa ya mangap. Mangap. Maaf maksudnya mangap. Ayo Mas Kiswan. Kok sida karo Kiswan? Iso ngadeg ora? Wah opo aku. Ben iki karo iki dhisik mau ngece terus ya iki. Nang ngece. Nyambut gawe jajal nek ngadeg nang kene iki ya ben ngrasake. Ya wis oleh rokok telu barang. Aku wis oleh rokok. Aku arep tuku rokok dadak njaluk sangu ibu aku mau kowe.
Lah kok ya ora ngidul sikik mau dolek rokok. Ngidulke ngopo? Lah ya kepiye carane kok? Ngidulnya tetep pahit. Ngidul ya malah ming dijaluki rokok. Ah ya ning rokoke ya cukup to. Iso aku. Menika menembang ya. Ya. Iya, wong guyang-guyung apa nangis? Ora apa. Aku iki bar ngleleti minyak. Ucek meribat. Ya ora apa-apa, ngono gayane nangis. Heeh. Lintang asmara nggih, Lintang. Mas Ora Bago. apa-apa, nggih. Sing penting ora ngucek-ucek sing liyane, Om. Kene. Ngecek-ngecek liyane iki apa? Hah? Contone Kaya ta? kaya ta? Bibir. Oh, wis akeh. Mulut, Heeh, mulut. hidung, Heeh. terus lan liyo liyane. Wis gek. Do nyanyi. Iya Mas Wahyu. Jokete ora gareng meneh. Iki. Relax, relax. Relax. Tresna mungkin aryo tangga susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus raning kalbu. Senadyan ngarungi banyu sekono tresnaku ra bakal sirna. Senajan nyawa oncat sakaraga wis tresna ora bisa Yo. bisa. Kayak Mas lek joget Mas. Siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang tiang sulasmi. Rasa kangen kang limuti lintang bulan dadi saksi upayane datan belenjani
rasa hatimu tresnaku tulus ning kalbu senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal seno senajan nyawa acat sakaraga wis tresnan ora bisa dipisahkan yen wis tresno ora bisa dipisahno sampun menika Mas Pun, Mas. Nggih, Mas Nggih, sampun Bagong. matur sembah nuwun nggih. Ora ana apa-apane Om, kosong. siap pun rapopo aku ki kelas lahir batin wis aku kira jagake apa Wis Ding Om. ora wis ora Oh, ya Tok wis. tok nggo Ora. tuku wae Ya wis nek lah ora. ana pira ta Alah, jarene Ana loro. ayo siji-siji ini Kowe kaya ngono kuwi lho. ha iya siji yo Nggih. ora sah kesuwen selak isin aku Ora apa-apa. wis ya lah ngono kuwi muga-muga dadi amalmu ya le sesuk nemu mayang malam ini jos apik Oh, to. sip Cuk nek iki tak tarik meneh. kowe tak ajar Ajaran Om. siji wae Yo rasane karo Mbak Tati. oh iya iki lho Mbak Tatin Heeh. iki lho Tatin siji Maksud iki kaya ngono kuwi ora. arep ora wah Tatin arep Oh ya wis. Mas nuwun nggih Mas Nggih. Bagong Jan sugih wis kaya pakmu nek ngono ki lomo ngene iki lho to. Bar entuk-entukan ki terus kaya ngono kuwi lho. Sopo sing akon dombreng-dombreng kaya ngene iki mau? Duaku. Mau sing njaluk Mbak Tatin sapa? Aku. Ah. Mulane kowe mau jare njaluk sing gayeng-gayeng. Ya ora sing dangdut-dangdut kaya ngene iki. Ngilingi umur. Wis tuwa kaya ngene kok isih dangdut-dangdut iki karo dikandhani apa ora? Dadi aduh yung. Modal syukur kowe syukur. Syukur kowe. Gareng mau sing njaluk duaku. Gareng iki yo sing paling tuwa ya kandhanane ngeyel tenan. Petro, iki Petro ki. Birunya cinta kita berdua. Na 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 na. Sopo iki sing iki? Iki Petro. Bagong, Pak. Iki wong telu kok gleleng kabeh, ngeyil kabeh. Ditumpake kereta. Bagong bosok. Diterono kowe. Gedho sebo. Kamu ketahuan, tiba ning dalan. Aku sok wedi nek ngono kuwi. Ayo wis mbok ya wis rasa digodani. Iso dorono apa ora? Iso do sebo apa ora? Sebo, Pak. Sebo, Pak. Mah, anu sebo, Pak. Ayo. Wih, jeruk kon. Aduh. Mer. Sopo nyeluk aku mau? Sopo marmir? Iku cah wis do tuwa kok ora ngelingi. Padake. Apik ya, Truk ya? Apik. Pik. Sirahku mumet, Gong. Aku ya mumet kok ket mau kok aku mau nek kon mumet dhewe iki. Aku rasane nek kon mumet dhewe. Ya Ding, ngetuke sapa ta iki? Pendhita Nom. Apa? Heeh. Pendhita Nom. Weh, Nom anyar, bendera anyar iki. Anyar, Gong. Pelit ora? Nek pelit aku mau lho aku.
Kayak mau apa? Ha iya. Aku wis mlaku dhisik ya, adik kok ora melu ya, Truk ya. Ayo kesuwen kok dhewe. Des. Mudar kowe. Ya wis gek do sebo wae ayo, engko ndak selak dijunani bapak karo kae mau. Kowe iki janjane nek ngono kuwi sok iso kualat lho, Truk lho. Lah kok iso? Lah kenah apa jenenge pendhita nom kaya ngono ki mesti ampun ra jamak-jamak. Ha iya. Jenenge sapa to? Begawan Madukisma. Mambu berarti. Ya ora. Begawan sapa jenenge? Reng Madu Brata. Madu Brata. Truk, petike wis do mune to. Ayo iso gek sebo wae yo. Ora selak esuk. Wis do ngono kuwi wisan. Ndak selak do apa jenenge pertanda sudah pagi. Ayo gek disebani wae. Iki rono berarti. Ha iya no arep nendi meneh. Oke, nganggo apa? Nganggo. Oh, ya wis ya. Ayo Gong gek disebani ya. Ayo. Nganggo apa iki? Oh lah, keplak lho Gong. Oh, Ding, sorry. Anu kurang briefing. Tunjung Bang Traten